Sumustariku nafi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong to. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane tuh sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu gak sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen to. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Longge kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, boleh gosok. Ya rai kok gue gasap terus, gue bener gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu siri deh hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya, air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham, pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarine mari wong cerdas jarine, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami teledok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Aku pangeran, mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani. Keduanya. Tapi mbok arane ora ono gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume teletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan manusa, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah?
Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rondok fase ku dekne ade rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek ade rumus sosial jitu. Tapi nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nek di rumus luwih jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran wonten mawon tak pikir padha mawon wonten mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Nek kewan wak lucu to, wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyarib. Ayo wis pangeran. Terus wis ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mbek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu tidak kok orang najis orang kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah, dulu malah takut orang hukumnya najis orang kok hukumnya. Kalau jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen, perkara Bandeng nak gede, bicara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan Bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semolane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nak ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, oke. Lha ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah, nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu, wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten.
ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang, padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya, air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi. Gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat king suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak tenan niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda, nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani, mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora roh gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil digo apa. Mergo dekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan. Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat nggih tiyang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah ku di cirine iku diberi tanah jare kiai kajen nih. Eling-eling alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo wong cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya ora terus gendeng iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya jadi kowe ora tau ora rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng atape kok kayu jati dadi napa nggih tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah kayu napa jati lah malah larang to mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim mok salah sitok omahe jenengan king gendeng waduh oh ya tak jawab, wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ana kuburan nak ngrukup ngene empet iki ora dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan cek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali
banyak kiai-kiai kajian buatan kerso gendeng ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Gitu gitu. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dari tiang-tiang riyen. Tapi ge cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau ngeletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang ngeletek embek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Yo tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Mulane pangeran nerangaken An'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alimmu sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Nah nek sing ra utul ilmu ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus ya latihan kok ora kuat anut. Aja kok ora iso mikir dhewe sok cerdas. Barang takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma'an apa soba thumma syaqqa qanal ardu apa syaqqa fa'ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa faqihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nah an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kulo ngaji ngeten iki ngrasa parak pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'ighal lisyaribin. Walakot arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumihi kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Atiuhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin huiru. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran huiru kang saliyane Allah. Wa wa te huiru isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal huiru iku al khabaru khabar. Wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal soe niku masalah Arab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh uku batahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Mun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku
alif lam mim nggih awal napa Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Shad, terus Nun, Qaf, nggih sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mumpun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger urus di Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serap sanjenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya dua ini apa? Jalalain. Soalnya regane jutaan, yes. Jalalain ora paham, mau menemukan apa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kula contohno sing real teng kene hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten bin Hisham. Ya mbake Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid ma huwa bikalamil bashar. Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran iku apa ya summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran, nazara maknane mikir. Summa nazar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut srai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad repot. Diarani omongane manusa aku luwih pinter ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebenarnya dekne terus tawalla niku mengo wastakbar sombong. Akhirnya dia ngomentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra nasar.
Disewa larang-larang iki jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat iku mau iso sajae bener tapi tanpa kualitas makna. Iki sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek teng Quran kan wadhariyati darwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra, misalnya kan urut itu sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadhariyati darwa fal hamilati satu dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khobizati khobza bariku terus gawe roti soalnya wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma'atuka ad-difta orang bener terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil ndekne nggih karangan al-filu mal fil wa ma'adroka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggandong wedok iku tukang nutu gandum bariku terus gawe napa roti. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Mergo nyanyi alam nasroh laka sadra. Nah, suwe-suwe wali itu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso ya 10 wae bi asri suwarim mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa wa manis tatatum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak po. Mane kiai kudu kuat kan. Kiai piti santet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa? Kiai. Apa meneh cek ndonga wedi ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nak bar. Oh repot. Kulo riyen nyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Bodoh-bodoh pengiran mata ini aduk dukun santai lah apa mata ini aku. Nah sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja, kira-kira begini kalau dalam dialek bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab, misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Terus kok yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin itu iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud ki. Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubak, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa.
Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adike kandung diparani pas sampai Khabbab bin Arad beberapa sahabat maca Quran gitu toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni be Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento Kang bapak Khalid. Makane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rontok. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dzat. Pokoke songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf iku tukang sumpah. Kullahallafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafi main hamazim masya. Hamaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Oh, tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Athimin banyak. Anjen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhir. Nah, cara fikih ngarang kitab kan al-awwal, asani, asalis, ar-rabi' atau awaluha, asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim tersinggung Walid. Miso-miso deh. Warani mboke diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo itu bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku itu tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang-orang bodoh nih lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku, terus belajar sak tafsire. Zaman itu orang ada jalalan kan, orang ada jimbrak, orang ada. Zaman itu dia nih paham. Zanim maknanya ngaku-ngaku. Zanim da'iyin lin nasab. Dia nih nasabnya akon-akon. Padahal Mughirah itu min Bani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat tuh. Kok darahnya mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni. Ibu itu ancam, mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah-goroh, dene Muhammad iku ora ngarah-goroh. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibu ngaku ngene lho. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku aku akeh. Dunyane bapak akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku itu dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh itu anak. Ya kue iku. Mulane kue darani kuras itu dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fabu katil karroi bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar bener, note ku ya enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan.
ngomong bener cek nganggo napa saja. Nah ngomong bener nganggo perusakan gampang. Iku nganggo napa saja. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tem ngangge saja. Wala tuti' kullahallafim mahin hamazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboe. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mok sekedar akon-akon. Cek ceritane piye ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboe. Cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin ku napa? Impoten. Iku Quran. Jadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitope kadang wong kafir. Mau jelas toh qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Nah, apal aku lek sampean. Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lha ya qul ya ayyuhal kafirun khitope sapa? Wong kafir, mereka berharap supaya Islam. Misalnya kul huwallahu ahad pertama ya gara-gara wong kafir. Mat, kita ini sering punya Tuhan. Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah pengiranan kok apa mat? Mereka memikir Tuhan itu ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono kul huwallahu ahad. Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pengiranan. Mergo bahannya ndak materi. Ya kesek Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dzabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Dewe Abdul Qadir wa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Gitu mana ke terkenal nama wa muhiqqun fi qouli tapi multabasun alaih. Dia benar, dia tidak bohong, cuma dia ngalami iltibas, ngalami kejumbuhan, bias, jumboh. Ini ku anahu doa nora basiro timothy, ini sangking soleh, sangking waline, dirinya itu mengeluarkan nur basiro. Lah nur basiro dia punya manfaat yang ketemu nur basirohnya lagi. Lah ketika basiro roh nure basiro disongko fadzon anahu roa roh. Ini nyongko roh pengiran, tapi wa inna maroa nopo nuro nopo basiroti. Faham itu kalau faham. Wah jumbo, ini apa? Jumbo. Lah itu paling angel nih gue bab usul. Terus wonten tiang-tiang sing meh tok tapi ora tok. Tapi harus kita hormati dia istasrofa alewes meh tok. Mulane gua muhikun fi qouli multabasun ale. Tetap saya Abdul Qadir lah darani muhikun ale dia benar. Bon niku omongane tiang-tiang dawe tiang-tiang hakikat. Nah kula ngaji teng mriki kula niati badhe matur niki fatwa resmine ulama. Sing paling angel ning bab syariat. Iki rungono tenan. Bab syariat itu paling angel mergo dihitung-hitungan akal. Akal itu kadang wong awam lebih pinter timbang ulama. Kok ulama itu marisi nubuah itu kadang rapati rasional. Wong awam luwih rasional. Contohnya ngeten ini contoh paling populer teng Indonesia. Nah ono ulama utawa wong awam atau siapa saja pede rodok merusak gereja ning Jawa alasannya jihad. Itu pertanyaannya jihad atau mergo mayoritas. Nah itu multabasun alaih. Sehingga banyak orang kayak Gus Dur misalnya yang bilang nah wong Kristen mbok tindas ning Jawa sing diwales wong Islam sing minoritas ning Papua atau ning Australia atau ning Amerika. Sing kita orang Islam kudu ketok kuat, wong ning Jawa kuat. Akhirnya itu. Padahal kok sing ning luar Jawa dipleset perkara napa? Minoritas. Nah, paling angel ning bab iki. Kowe percaya hukum sebab akibat yo apik, artine toleransi mbek non muslim. Tapi ora kok niati takzim mbek non muslim, tapi niati umat Islam sing posisine minoritas di berbagai Iwa ala niki sing ditut para kiai. Kiai alim rata-rata nggih ngoten prakteke. Sarah kula bapak iku mbek preman nggih hormat. Riyen kok kuduri Tegalrejo mbek preman nggih hormat. Perkarane nek preman hormat gak ganggu santri.
geng-geng ning Jawa Timur nak ambek santri tetep sungkan, ganggu beda santri tetep sungkan. Ono mbak-mbak aja lah beda sungkan. Mergo regani kiai ini ku akrab. Mergo dihitung-hitungan nak preman dipareki, diapii ora ganggu santri. Ya tapi sebagian ahli fikih ora, wong kok takzim ambek preman, wong kok saleh kok takzim wong napa? Lah ngoten niku multabas. Maksudnya iki cerita ning bab syariat paling akar apa iltibas. Aku paling angel ning bab fikih paling angel. Mane napa makom fikih utawi makom hakikat sami mawon tetep wonten iltibas. Kalau sering digugat tiang-tiang bagus banget terus sing hukum jelasnya sepundi apik ngapiki non muslim atau preman duwe perhitungan kados wae napa ngeduwi ya ora ana hukume hukum ora jelas yang sing duwe Islam nek hukum ora jelas Kanjeng Nabi nak dawuh al halalu bayyinun tapi wal haramu ya, tapi ana wa bainahuma umurun mustabihat dadi nganti mati ila yaumil kiamah mesti ana umurun barang-barang sing mirip-mirip bener mirip-mirip salah. Ini yang saya alami berkali-kali dan saya mubasyarah berkali-kali. Ono kiai istiqomah ngami masjid. Nanti tuwek meh mati. Anake nakal-nakal, sowan kula nangis. Kula niku dosa napa? Kula ora tau izin, ora tau nakal, anak kula nakal. Aku yo njenengan istiqomahan, Mbah. Istiqomah dhewe pangeran, dhewe guru-guru kok masalah. Gara-gara jenengan istiqomah, alumni pondok sak desa ora ono sing imame masjid, kok bae dhewe. Istiqomah ambek ngrungkepi utawa ambek nguasai iku ya mirip. Nek dadi kiai iku ora pati istiqomah mbak, dadi wong liya dadi peluang gede dalam. Astagfirullah. Sangen-angen iki. Alumni pondok sakmono iki ora ono sing dadi imam masjid gara-gara ndekne napa? Istiqomah. Mulai mikir. Wis iki sekolah leren sakit ya pun terus mutung ngoten ya terima. Lha iku paling angel, lumayan nyata. Wis saiki satu pondok, satu kampung, mesti ana Bani Hasyim, Bani Muthalib sing wis mapan dadi pemimpin di situ. Ana wong-wong kelas kedua sing idelakno kiai wis mondok Lirboyo, mondok Sarang, mondok Tegalrejo. Kadang pondok jadi ketua pondok, ketua ma'arif macam. Tapi sekali mulai kan ngadepi masjid itu bingung. Jenenge santri karepe ya kepen itikaf, tapi semakin itikaf darahnya ambisi. Ya angel to, Mas. Lha iku kudu kiai-kiai sing kures-kures kudu tahu diri. Oh, ayo coba gali istiqomah terus menutup peluang ya. Akhirnya kok Rukin ora iso dadi imam kan mergo ana bali-bali. Lha iku angel, lha iku sing dijawabno hikam menusa iku. Jenengan ora tersinggung iki ilmu. Kalau sering dijawab apa? Wong kok nantang istiqomah yo keliru. Wis wani dadi imam iku istiqomah ngimami terus wis hormat masjid yo hormat. Tapi ke dewa-dewa istiqomah ya keliru. Istiqomah bahasa liya iku ora ya nutup peluange wong liya. Lan dari bapak, ada kiai yo kudu ono saenake dhewe, nek jeneng kiai tenan kudu ono saenake dhewe. Mesti yo rondo sabrek sithik detail. Tapi niate ape? Maksude ora kok niate iku makom kelas tinggi. Nek kados kula barang wis pengalaman dididik kiai-kiai sepuh sampai bapak kula. Nanti di sini kayak ngeten iki pengalaman kalau ngadepi itu nya. Niku paling aneh. Ya iku sirine Rasulullah yo ngimami tapi berkali-kali ngutus wong liya kon ngimami. Ya pancen Nabi ora kena ditiru karena Nabi itu figur besar. Nabi ini kula sering digugat ya, lan jenengan ora tau ngimami Gus padahal Rasulullah ngimami terus. Tidak gojol. Ya tapi Nabi ngongkon ngimami. Sampai sing dadi sejarah Abu Bakar dadi pemimpin, kok Nabi berkali-kali ngongkon apa? Ngimami. Umpama Nabi ratu ngongkon ngimami Abu Bakar mungkin khalifah itu ora tau jelas. Mergo koyo sing berhak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha iku paling aneh. Jadi Nabi niku pancen unik nih. Riyen tiyang kabudut Jumat niku teng daerah kula Gus Hasim. Wong kabudut Jumat iku bangga iki ngidolano kabudut. Marine gejolokan mbek kula. Gus nek jenengan mati kepen napa? Kan biasa antar kiri. Aku Jumat ya Selasa malam Sabtu pokoknya bebas lah. Nah Jumat kan fadilahnya itu hadis sesuai. Tapi urusannya sing ngendikan dhewe gak gelem kabudut Jumat Senin. Mikir aduh ya.
Ayo, cara kabudut Jumat sing ngendikan kabudut Jumat ngono. Halan wa maqalan sing ngendikan fadilah Jumat kabudute. Lha iku nabi ku figur besar. Nak muji Mekah ku sundul langit. Wes jenenge salat Masjid Haram ku kaya 1000 entek ame. Wes entek ame nabi nang muji Mekah. Tapi bareng bar Fathu Mekah ditinggal. Bisa apa sih kan? Nak muji Ka'bah kaya ngono bareng saiki di kesempatan. Ditinggal mana nang Madinah. Akhirnya sahabat akabir sahabat kaya Abu Bakar Umar kok gak manggon Mekah fadilah ngene. Mari nabi ra kerso. Manggon ya teng. Lah saiki kula tuwa ngerti. Umpama nabi wis afdhalul khalqi kok manggon afdhalul biqa. Nabi orang terbaik manggon Ka'bah terbaik. Maka dikira yang berhak manggon Ka'bah hanya orang-orang terbaik. Lan iki sing terlalu istiqomah ngugemi masjid iku ana alim-alim ini pinggir-pinggir kampung ngono iku mulai mikir paham iki piye carane nggih naubah. Mergo aneh. Tapi wong ra istiqomah dari bapak yo keliru, wong kok ra istiqomah, kiai kok gak jelas. Lah iku, mulane wis didhawuhno hikam kula apal tenan. Menusa iku rungokno tenan, menusa iku mangka nat mahasinuhu masawiyah fa kaifa la takunu masawihi masawiyah. Menusa iku apike elek apa meneh elek. Ayo kowe istiqomah ngrumat masjid, nek ra mahjubno wong akeh. Kowe istiqomah ngiyai nganti tuwek, nek ra mahjubno wong akeh. Ayo kowe lomo mbek masyarakat, lomo mbek tangga, nek ra dadekno wong manja wong tomak. Pas apik wae elek apa meneh? Pas elek. Ayo saiki ana wong ayu sopan tutur katane apik. Malah te wong berburu mari fitnah. Jajal ana wong ayu judet. Malah apik sing seneng wong tertentu. Mulane nak sopane wong ayu sitok, nak omongan kudu elek. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini taqaituna fala takhdhna bil qaul. Garwane nabi ora oleh sopan mbek wong lanang. Khudhu maknane sopan. Iki bojone nabi kowe ora kaya wong liya-liya. Kowe nak omongan mbek wong lanang fala takhdhna bil qaul yo sopan, aja khudhu. Mergo wong ayu kok sopan mbek wong lanang, pikirane wong lanang iku gelem. Mulane terusane ayat fayat ma alladzi fi qalbi maradun. Lha iku aneh. Dadi nek sing elek gak apa-apa sopan, paham ya. Agama lucu, sopane dilarang perkarane. Iku agama. Misalnya ana wong ayu sopan, ngaturi kiai rohid sopan. Pun kula derek mawon mbek jenengan jadwale kapan. Pikirane kan derek nopo. Setiap nabi era sopan. Misalnya sowan kiai Pak Yai kula badhe ngundang pengajian jenengan Pak Yai. Waktune kapan? Ala Pak Yai. Waktune terserah kula langsung bayar jenengan kula. Wah. Iku mesti roken gak seneng. Wong ora sopane ngono. Iku agama. Iki turu ana. Mane lha niku wa bena huma umurun mustabihah. Jadi ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini taqaituna fala takhdhna bil qauli. Mergo wong wedok ayu kok sopan sifaya toma allazi fi qalbihi marad. Saiki ana wong kiai alim sugih duwe akeh terkenal lomo. Berapa orang sing akhire toma. Tapi kita iki mesti kiai kok mesti. Ayo milih iki. Sedengan lha ukuran paling angel yo. Sedengan geneman kok ngono. Lah ngono iku yo makom. Mulane antarane istiqomah ambek ngugemi masjid mimpin yo mirip. Tapi antarane tawaduk mbek mau melok-melok tanggung jawab yo mirip lho beina umah. Kono kowe terlalu mundur akhirnya ra melok ngurmat masjid, terlalu maju nutup. Sendiri. Beina rumah ya, enggak kok bangsa beina rumah itu. Yang ini yo makom. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki. Saaki-aki maca ahwalu Rasulillah. Sak roh kula ahwalu Rasulillah niku dobel-dobel. Nabi muji kabudut Jumat, beliau kabudut Senin. Nyeritakno wong-wong apik ku nak kabudut kaya turu ora lara. Tapi Nabi badhe kabudut nyuwun sewu pas sekarat kuwi lara, sampai dawuh innalil mauti sakarat. Aku kaya dibacok pedang ping pirang-pirang. Mergo umpama Nabi kabudut les ngene, engko dadi ciri anggere sing kabudute angel, wong jahat wong dolim. Nabi muji wong saleh mukmin nak kabudut koyo turu, tapi beliau ya mbak ngalami kabudut koyo wong awam, paham nggih kange?
Mergo rata-rata umat Nabi kok kabudut ya ngoten iki. Dibaturi Rasulullah